Kowe di kanca akrab, melarat cek sugih ku kaya majikan, lunga ra mbok jak tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngeke alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku. Misale ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak kanca, perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat, sing suudon ku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan niku biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lho ngene ku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lah ke milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Bil Madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yarubu bi anfusihim napa an-nafsi. Dados riyen putune Zubair nu sahabat Zubair bin Awam. Ya Zubair bin Awam nu gak ada anak namanya Abdul bin sinten Zubair nggih. Zubair niku nak anake cilik digendong. Niku senengane ku drijine dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapak. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa, semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang nopo Nabi. Nah ini yang disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa mukmin, kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa mukmin. Karena Nabi ngajak ning keselamatan dunya akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing ndadekno celaka dunya napa akhirat. Niku sing disebut maka nali ahlil madinati wa man haulahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yurabu bi anfusim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini rungokno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku." Kok alasannya Kanjeng Nabi kula gak ada anak alit atau bojo kula jek meteng, itu enggak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah, disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngeloni, tetap nafsu. Mentengno anak mergo sampe nak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang opo lah sauni-unimu, tapi ujung-ujungnya iku nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora rati anak sing ngrumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadzhab niku ngono tenan nggih ben ngerti fikih sampean. Laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun. Enggak ada siapapun mustahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali. Argumentasi hukumnya yang nampak sekali. Tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara sistematik, secara metodologis semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi itu. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan masokha minal hadis wa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu mazhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, sampeyan tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, ya uyahmu lho. Najis to. Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh. Gelasnya ikut najis dah. Ikut karena enggak apa? Enggak dua kolah atau di bawah dua kolah.
Terus ketika pulpen ada uyoe sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis sudah. Najis karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid, sing dijokno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijokno, misalnya tangannya sampean kena uyo terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyo itu di gelas, kemudian air itu dijokno tapi saat posisi dia apa? Di gelas itu najis semua. Poin intinya ngeten ae, sampean rungokno kok mengke sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Nah. Dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering ro'i mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. Kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita, akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'alah mengatakan mani itu suci. Sampeyan keyakinan mani suci apa najis? Suci. Lah, ora mani itu najis. Keyakinan mani suci apa? Suci. Wong ulama sadunya darani mani itu suci. Nah, padahal ini nyulayani ku bedani teori qiyas jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani ku umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya akan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kulo nganti apal tak biring nganti saiki. Saya ulang lagi ya. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat makhrajul baul. Terus Imam Syafi'i marah besar itu masyhur sampai Imam Syafi'i darani nasirus sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuh Nabi. Sing duwe Islam Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira sak cangkeman. Kok nganggo kias barang nak ana dawuh Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok ijek mbok kias. Napa kowe ape dadi nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali, itu enggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu. Masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, Masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya enggak persis. Rumah samu Masjid Demak tok sing ora persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu enggak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis agar Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persisan. Kira-kira malah di Islam kecangkeman. Maksud di Islam tenang kayak kowe ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Ya mau dalane uyah kan najis wong kena uyah mani lewat. Dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i, kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andaikan tidak suci, maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati badang najis. Wedhus suci, nak mati badang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati badang maksudnya mboten mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusa iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis.
Padahal mayit ini nanti disolati. Mulane wajib didusi cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi yo mayit ini akan nanti disolati. Syaratnya wong salat iku suci to ora? Suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mulane kena mati didusi ben sah disolati. Nek urung didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi ora usah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo, suci. Lah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem kadang beda mek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Memang utekem wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Ya umpama bener mergo tak ulang asline ke keliru. Misalnya contohnya ngene, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustofa, Ruhin, pokoke ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kena Mas Abu. Ya saya ngerti duit tak kena Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustofa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Ba itu anti sejarah, anti masa lalu. Melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini Abu. Meneh mapan terus digo wayah perang malah cangkeme tok didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayah nyalip templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya perkarane salam templek wasemane mangsa aku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan nek sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat so, orang Ansor. Wah dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih ning keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur. Nabi dengar itu dan Nabi enggak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah wis ora ngarah wong diutek ngono agak Nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras biasa nulung Nabi, kemudian pas Nabi wis fathu wis keren, wis sugih kepingine njaluk Nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas Nabi sepuh. Kowe ngem Nabi gak ileh, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksud iki bakas. Lah Nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku ndek pangkat njaluk, saka ngekeki kok guri-guri ndek pangkat njaluk.
Nuangis wong Ansor, nuangis sadar betapa otak mereka itu enggak sebanding dengan nubuwah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong sing mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi nggo gawe masjid Nabawi, masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Aku gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku ben do gelem Islam to, Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Mpun nabi kula ridho, mpun jangan atur piye mawon kula ridho. Ya, tapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin melarat sarapan tak kei dhuwit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Kanca kok ngono. Wis bedino di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab melarat cek sugih iku kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngeki alasan. Sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku. Misale ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon ku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan itu biasa. Dadi misale mau sing melarat wong komplain, wong lungane Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lho niku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah be akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sakwise diangen-angen masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Itu jarang dikei itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan. Kok rata mbokei sing iku Islam anyaran mbokei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ono. Masa saiki ora ke salah kaprah malah ulama ejo zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innamas shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wasyuhada wasolihin ya ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bolate mendapat. Tapi ilmu koyo kula niki wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mamun nerjemah apa sing didhawuhna Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuwah pun nak Nabi nerangno itu udah gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al-kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al-kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansar mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya gak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, minduan orang Mekah, orang Medina gak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Ya dawe ringan nih, Jong. Delok wong-wong sing tak kei wedhus bar mulai nggo wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulai, sing seneng unta tak kei unta ya mulai. Engko kowe mulai nggawa aku. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulai. Terus kowe kok mulai nggawa aku maro Medina. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan pun mau kayak kabeh pun. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu.
Atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah iku tak kei dhuwit muleh-muleh. Kowe muleh kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya badhe Fatih Mekah kembali ke Madinah. Wong Madinah sewenang. Wis donya kekno Mekah Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Meneh partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepentok akeh meneh ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuwah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Do protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuwah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten, contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lah, nak tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu enggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dzamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita enggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud. Atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran, bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, ning donya CRT, CRW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahlu badrin, jangan kamu rayu. Melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kaya kula ngenten. Kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula ya biasa wae. Ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine ra akhirat malah dunya. Dadi zaman akhir kok maju. Tapi ya pantes kacau manjen zaman akhir. Enggak masalah manjen pantes kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da'i malun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akhirat lah, sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, kan ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai musangon 2 juta, kalau ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Cek entuk dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungu ana mubalek mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku lama apa? Iku duti PHK iku nak. Nek wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ora omong tok lok ngene iki ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulane Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi khutban apa? Asif khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku kacau. Misalnya kowe Qur'anem fasih, makhratem fasih. Mbok mulang musala santrine loro. Ana ngrapati fasih nggih TP iki gedhe, lewaris, wisudane gedhe entuk dhuwit akeh gremeng.
gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek dhuwit? Lah golek dhuwit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah nek kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Ini kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah, maka ba'isi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Lane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andekan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredakseno wala taron nam tu taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah, saya kalau sujud itu nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, sari wangi ngene jujur rezekiku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga. Dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik. Yang terawih tok sujudnya ping pira? Ping 40, masa bianter. Ono ping 40, ono luwih. Kan terawih itu 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya ping pira? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kalau nak terawih seneng makmum, perkara ini ana salah ben takok pangeran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imame yang diburu sampeyan. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib manut imam. Dadi sampeyan takok pangeran. Hak salat cepet ra tumanina. Imame Gusti. Kok kan wajib manut imam. Hari bawe takut, Imam kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong nomor terawih takut, sing cepet di. Ora kok sing apik di. Cepet di. Wong kula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung loh kecewa deh. Mestine imame iku rogen jebule wong sepuh. Wah, ojo pindah. Kula nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ora siap tanggung jawab dadi makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedaya lengkas yo mati. Bang sale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih, sing melarat ben. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara rati sepeda motor, perkara ra sugih utek kok eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Lah itu nubuah. Mulane masyhur Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi seneng terus tanah warawaju. Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus kowe tok seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arifna ya Bilal, arif
ngekek istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang salat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap salat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi salat, ketenangan jiwaku itu saat salat. Umate ta lagi muangan ora kentong. Waduh. Ora kok yo syafaat iku piye jejak. Ya tapi ora Nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati salat arihna ya Bilal, arihna ya Bilal. Kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis gurine bodoh niku itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arifna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau salat itu Nabi. Nyewaman ketok nyewaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani iki. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokrama, model jejeran, model. Padahal Wonokrama wis apik. Wis standar. Wong roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokrama Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis Asif bin Barkhiyah model kilat ya. Nah kula wonten yo ora tau iku piye karepe iku piye. Tapi aja mbok kritik saiki wis ora. Sawise dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya. Berarti per salam iki berapa menit? Kok ono le Kang. 1 menit to. 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu makmum Nabi lo seweru 200 rakaat 200 apa ayat Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asik padha pahame padha saleh diame napa bar dosa wenang bar salat mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat iku yo keren napa yo nek sahabat iseng jajal mektoni sinten salate Nabi. Ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misale kowe nyaman, misale sak Said Ali Zainal Abidin we. Itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini. Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan. Jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, nggih niku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat. Syukur sholat meneh wis 6. Kalau ate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan dari bang kowe. Aku tahu sholat ranjarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati sewu makomera sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kok isih kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi.
Dan itu ndak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Balenine ya ora iso kudu harus isek, kudu bronto kok pengen. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar, delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Mesti ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud iku padha be ayat yaumatarul mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude wis wilan sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap ketoke. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai senengnya aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah. Kok mbok mester bareng. Oh, watu bareng. Wong hasud iku. Ndak artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ora ana nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya. Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi Sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap salat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taronam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam waneh, wis aneh-aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip sing ngene. Pokoke poso, buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis wencing terus aduh, cek eleng kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventaris ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Engko aku tak sing matur, mumpun maklumi Nabi niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan niku. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musa sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, artinya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu ndak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek mbek pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda ndak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami.
Ya Allah telah sujud kepada Engkau, wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka waj'i wa sam'i kupingku wa basori mripatku wa mukhi sumsumku wa asbi ya bangsa sumsum wa pokoke bangsa ngono wa sya'ri rambut ingsun wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mok taltul iku cara ditok iku ya ora ben ketara bentuke. Dadi misale jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mok kena eretok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno iki lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit, maling kena eretok. Engkau kena enetok. Jadi pas ke matur pengiran, kula nate sujud Gusti, ndi tulisane. Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kitab-kitab fikih syaratnya sujud anggota 7 ma'atahamulin yasir, tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya rambut ben rokok suwe-suwe tapi ya pokoke donga. Terus ditarik, tertulis Ruhin, kan jelas. Tapi nak seret kena eretok, atau seret kena enetok. Iku terus mbok matur malaikat Malik, "Ini nate sujud." Ndi buktine? Eretok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lam sale do suwi yo keberatan kula lan. Tenak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yen ate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nek teng Blitar ape kula jajal. Kalau pacar Mas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau tangklet tanggone, tenan nih, nggih Gus tenan. Kula nate derek bar saiki. Kok ape husnudzon malah mbok warai ya. Ya dadi kula suwon berapa kadarnya kita pernah berpikir nubuwah. Nggih napa pernah berpikir napa? Nubuwah. Berpikir nubuwah tadi, misalnya kowe sering ngekeki kiai apa ngaturi habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungokno nggih, cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumat dadi wong kan lucu. Zaman cah iki yatim larat kowe ngakak ngekeki dhuwit bareng cah iku dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isinem krana Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cilike tak rumat bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestine ki tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah nekdir cah yatim iku digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu layah tasib. Kowe putus asa gak arepan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas, terus cah yatim iku tahu diri ngekeki dhuwit ya tampa, tapi iku min haitsu layah tasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang Ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mati Ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak dhuwit 10 juta. Kok aneh kan? Aku mau kaget mau yakin malah mati mau kok aneh kan. Tapi kan mihasulayah tasib karena aku putus asa dikei wis putus asa. Lah iku nubuwah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak entuk jabatan, sing entuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak entuk blas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan. Jare mereka sing tua-tua ojo, kowe ngamalem ku lillahi taala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes ta sing kulino tawadhu biasa dipimpin tetep wae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor.
Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Mulane delalah wong top iku mesti ana darai Ansor, go ikhlasi mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al-Ayyubi wong darah Ansor sedanten. Sakniki mboten Kang, tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas blas. Harus dilatih, dipaksa. Lho kula biasa ngomong be anak kula masih cilik Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak yang baca temannya bapak, jangan merasa berhak ya pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min khaisu la yahtasi. Tapi nak ketoma kan jangan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mukminina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Lane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ta'na. Paham itu berarti ana kadi laisa li ahadin ba'da Rasulillah qaulun, kalau Nabi ngendikan siapapun ndak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali kias sing jelas. Yang karuan wong jalure uyah najis kok diliwati gak najis kan yo aneh cara kias kan. Yo aneh kan mestine melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nek mani najis kowe yo najis lah. Soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati najis weh. Lah sebabe berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ta'na. Ora usah brengkel. Jadi paham. Paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Ki muni ora paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Nggih sampeyan paham. Maksudnya paham nek iku penting misal balik ke ora kudu. Dadi ora kudu paham detail ya paham nek niku penting serah detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru ilinga sira kabeh nikmat Allah nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad nggih. Rungokno nggih. Kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad iku satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran napa makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kowe delok Bukhari wis mriyang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidane gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede dimot onto ora kuat. Saiki kan tulisan kan cilik-cilik. Rianu kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persis orang Nabi ya, paling ya seperti itu. Tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati.
Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Dibangkuk dipateni ora iso mulang satok. Ahmad bin Hanbal itu ada penasehatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis, yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa taltulqu bi aidikum ilat tahluka. Yang Anda ini ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk. Nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum. Makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bihima rafatun satu seh wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang Makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Lah yang mirip bener tuh Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duwe muni ditaksir aman. Cepet ngarep-ngarep kan gak iso kok. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, "Haula, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am amu tadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk?" Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad. Penasihatnya mulai ngeber. Jangan ballatudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantap. Aku milih mati daripada aku salah ngomong wong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Pas ning perjalanan itu ning perjalanan itu ketemu maling. Maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya pancen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pangeran. Ya Ahmad jar. Ngandanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad jar. Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakadha qalu. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Ya ora muni yo ta hakadha qalu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakadha qalu mereka mengatakan demikian. Kowe tak critani. Aku iku maling. Wah digepuki polisi iku ora ketung 1000 pira. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni yo maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Dicipir kok gak mbek maling. Wah Ahmad bin Hanbal tambah semangat siap dicambuk mergo maling wae demi batil wani aku demi hak kok gak wani malingnya preman aku biasa bodoni ora maling tapi ngaku ora maling ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku padahal demi batil mosok jenengan demi hak rawani mulane kata Imam ketika dia dicambuki bahkan ada 2 unta yang satu bawa kaki satu yang satu kaki satu berjalan berlawanan Ahmad bin Hanbal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi berkali-kali pingsan lagi. Ahmad bin Hanbal jare lam azal qaulu zalika sarik yu'allifuni. Aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku. Mergo kata-katane iku mengiang-iang ning ati kene. Dadi Ahmad bin Hanbal pasti penjara iku sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. Lam azal atarhamulahu Sulaiman bin Hanbal aku ora gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya bariku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuwah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi nuruti fikih formal Ahmad bin Hanbal boleh bodoni mergo ana ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hanbal
Tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhum, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya, ya sudah, tafadhol ya Ahmad. Akhirnya malah Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati, pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, dhuwite cara saiki miliatan. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiyat, tapi apa saya kuat disiksa di dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi jadi dhuwit? Menolak juga, menolak di penjara mergo mau hadiah, jadi penjara ping pindho. Nak kowe kan gak barokah. Maksud duwe is barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah itu disiksa yo fitnah, duit yo fitnah. Nak kowe kan gak nubuah, disiksa lara, duit empuk. Wis pokoke ya, tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hanbal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Ahmad bin Hanbal hujjati fima baini wa bainahu. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hanbal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku 2 percetakan, 2 penerbit. Kuwatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang jelas atau ada masalah. Kan kadang ada masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mudhi sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ihya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahirah punya. Semakin kitab induk samalah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa ngakses. Al-Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsman itu sampai 4, Kila sampai 7, terus jadi qiraah karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang busron, ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang enggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 cara. Kue kober tuh ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuwah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah, menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu enggak ada yang nyalahkan kamu. Paham ya? Negara juga enggak melarang. Nak kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti sahid. Semua itu kowe ora di penggemar. Bareng ditembak ora ono sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang. Semurah, mudah. Wis gampang lah, pokoknya gampang. Mulane kula seneng nek ana cerita-cerita wong kabudut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora pernah pas sujud, ngel-ngelo wong. Ngurang imbo-imbo. Nanti malah repot kabeh. Ya tadi kula warai nggih, carane berpikir nubuah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya napa simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh nikmat Allah nikmate Allah alikum ngatasi sira kabeh. Idza nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Ini perang Khandaq. Mutahazifuna tur koalisi kabeh. Utawa ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyam khafil Khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk Khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun, ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud minal malaikati sange malaikat. Wong sing iman kuwi eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Yaitu pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat.
Wa kana lan ana sapa Allah bima klan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh iku basiron mirsani. Bita iklan tak maluna apa sing mbok lakoni iku misale min hafril khondaki yaiku ngeduk napa khondak. Wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya berarti wa kana wa bima ya'maluna basira. Nak bima ya'maluna maknani wa kana lan ana sapa Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang lakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah diwaca wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikina saking oleh bala-balane wong musyrik. Dadi kira asap aku mboten masalah. Tak maluna maknane ya kena, ya maluna nggih napa? Kena. Jadi misalnya tak maluna seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa? Ya bela Nabi, bikin khandak, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan. Ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat napa Islam. Lan wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikin saking balanane tiang-tiang napa musyriku basirun dat sing mirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.